Idi, wong wadon TikTok bisa beling-beling nemen kayak gini. Mana sayang? Gene. Mana satelit? Hari ditundang kak. Lah, peceti sayang, mana? Salmon, Pak. Ya orang kesel maning oh. Nyuat kayak orang pada pragat. Anak golok mburi, Pak. Hari ngomong kasih ngalon. Kon cangkem ayah busa empuk hari ngomong kon. Di sini oh. Mau diset. Nah, Dari kling, dari potol sekalian kok. hari ngomong sing ngalon. Wong wadon ayo menok ning TikTok. Oh, Beling-beling. ya. Terus denak ngomongnya denak. Kotor pen urwesuk sampean. Galak nemen kon. Mana-mana lakau. Anak-anak wong lanang ngalem wong wadon ngarepe wadone. Rok kowe arane kowe. Macet di sing ngalon oh. Sing ikhlas. Ki ora gratis ki ye. Ora gratis pimen. Ya nyinjal tuh kan odong-odong ya. Odong-odong kon jalukan yang angel-angel temen sih. Juta wedang mana? Odong-odong kon cara mlaku ning pinggir dalan be kaya odong-odong kok. Dulu odong-odong tuku pit listrik be. Bodol kabeh ka. Dulu pirang-pirang. Oke, wedange. Nah, ya baru bojone nyong ki. Cek lanjing kenceng. Nah, amburane ya no. Mulane gak nyemi kumpul ae. Hari ngomongnya Rosa kemlatak ya. Ngamburane ya no. Yang tumben sampean. Ya ora arane pun berusaha Pajak naruh silitenyo. Wah, Anget. saya pada buaya, Pak. Oh iya pada buaya. Iya. Iya. Makasih ya Nok ya. Iya, Pak. Bapak wis ora pengen ngomong Rosa-Rosa karo kon mani no. Ya. Cintane gede nemen ki. Dia nggak bisa diboek atine nyok. Jerone wanti tok yang kene. Karo kartusan, karo kartus Indomie Ya. kene. Denak wis. Bawa ada kunci. Odong-odong esuk. Makasih Nok. Iya, jebis, Pak. Ki mene le pengen nginum. Kan racune, Pak. Sampe minta maaf sih harus Oh. tidak racune ya Dino. Berarti kon pengen wong lanang mujure ngalor gleleng. Ya iya ora apa-apa mujur ngalor niate mau ndak sampean mendang sing mujur ngalor dadi berkat mangan nyongtok. Ora jaluk sampean. Kebuksisan kon. Ya berhubung minta maaf nyong melas karo wong lanang. Tak tokon maning bae wedange wis. Kita koni racun. Iya. Dusban campur obat surut anapan kene. Gen siji. Gedine langsung get kayak kue. Ngerti? Tempiling be wis kon tempiling kon. Maaf ya, Pak. Maaf ya, Pak. Tempiling kon. Cara sepi tempiling kon sisan lah. Kurang ajar wong lanang kan diracun. Kan ngalap cepone kon.